Diajeng Riri. Diajeng Riri. Dalem Kang. Suwan wonten ing laladan Curidan Parang Jero Grogol Sukoharjo. Inggih Kang Mas. Kadang-kadang Guntur Laras. Makados sarengan kalian keluarga kang audio sound system SPD Audio ugi kabadhang live streaming kin video syuting multimedia ngene kancaku Dewi. Kancane sapa? Nggih, kancane Dik Laras. Oh iya. Semulipur sawetawis. Lamat wis katon tejane yen mbok brangkapan mencorong aduh wirang
Oke. Bacaane Sarawa asri jroban kang wis rimas was Omahe sambung panci dalu. Ya jeng Riri lenggak raras jumeneng. Artis dari kota sing gedhe ombake mawar kuning. Eva Riri jumeneng. Iya. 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 Happy
goleki sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggon goleki nora krasa esuk awan nganti bengi tak suwung mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kome seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen klakon nyanding slirane Guntur Laras iya iya ayo yo kita mendekati juragan bakso oh iya Pak Haji Sardimin iya agak sana ya Pak yo ayo iya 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 wah isis gini wilujeng dalu Bapak Ibu nggih iya Guntur Laras asolole esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mideranggon goleki nora krasa esuk awan nganti bengi yo iman yen ngati liya kanyang tak sawan mencok ning jangan tak rindik sangka tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kome seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding slirane yo
Eva. Iyo. Ya. Iyo. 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 Diajeng Tatan, diajeng Anggun. Ayo jumeneng madhap saking pemanggungan. Iya. Ya iya iya. Rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jenjem kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah ngeridu ati nanging aku wedi bloko pungkasane teman lara tresno Yuk. nadyan ado yen kadulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodrat satremong lampahi hae ulo sawah saka ngendut datan wah atiku wis kapilut saebu bengah rasaku lamun bisa jejagetan terus liang ayo
sawah sapa ngendut datan owah hariku wis kapilur saeku bungah rasaku lamun iso sesandingan terus liramu ya Pak terus kayak Yon Kuswoyo ya. Monggo ingkang badhe nyanyi dipersilahkan. Pak Haji sentimen kesini dong, Mas Pri. Karo aku Ayo yo. ada wong ayu pabujanku ati susah mong kangen seliramu monggo Solo doa bagus tresnanmu rasane ngatiku amak lukrah gak iso turu wewayanganmu ngeridu atiku ayo no wengi tak anti-anti nunggu kowe bali ya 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 rasa kangen semari amung sira sing bisa nambani Asik asik. aja semelang bagus tresnaku kira bakal layu ora suwi aku bali bisa sumandhe ana ing sisihmu salim dulu sama Pak iki DP iki oh sik salim sik salim sik Pak Bos ki salime dhuwur tekan ngisor Mbak cantik sekali Mas masuk sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku iya iyo iya iyo iya iyo iya iyo ada wong ayu pabujanku ati susah mung kangen sliramu Rino wengi tak anti-anti tetep
nunggu kowe bali iya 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 rasa kangen ra bisa mari amung sira sing iso nambani ae ae aja semelang bagus tresnaku iki ora suwe aku bali bisa sumandhe ana ing sisihmu. Matur Terima nuwun. kasih Mas Tris, nggih Pak Tris matur nuwun. yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno janur kuning langkung sapa wonge sing ra nandang uyuh Rasa tresna ina wengi nanging aku ra bisa duweni godhong kates dadi jampi setetes tresna Mas Tri kanggo tangga ati iya pamujiku ayu muga sliramu ora bakal lali ora lali aku Mas najan sewindu tresnamu bakal tak tunggu Nyo ganti bunda tata genti. Mergo bundane ora melu. Ada deh pokoknya. Pokoknya lemu aku. Tresna iki ora mandang saya suwe malah tambah nyiksa. aton kowe rambandingke najan aku wong ora duwe Wong ra duwe hak pene itu duwene sepiro. Asal hiyo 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 hiyo. Allah iyo Allah iyo. Hiyo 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 hiyo. Masuk yen sinawang ana netra Arep budal laras. sapa wonge sing ra nandang tresno janur kuning langkung sapa wonge rasa tresna rek
kasih semangat dulu buat Mas Tri. 1, 2, 3. Mas Tri, Mas Tri, Mas Tri. Yes! Coblos Mas Tri. Mas Pri. Hihi. Masa nggih? Piye ta? Tresna iki ora mendung. Saya sepi saya. Terima kasih Mas Pri yang terhormat. Telu tak ganti dikopok kemati Mindah boyo yen masku urip lan nandiko mesti jerlair putri Sulistyo terus bisa nyuwara diko kang Srono yo Guntur Laras sing gedhe pangapuramu wong ayu bepujanku jejantung atiku sambung gunung wanci robedo saritmu olah lan bojomu
Dilanjutkan garwan wong liya siap. Yo. Padi ucul wonten dalem lujeng ngiasaken sirarengan sadian nggih. Padi kasta gareng. Padi anas. Ugi Mas Tri Pulosari. Padi selamat lujeng ngiasaken. Sarengandun saking Taiwan. Mas Nur
spesial juragane bakso stres. Monggo loro ati loro. Juragane bakso stres manggaken. Iyo, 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 iyo. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa
mampir pirang dina nyagaken gendong pikul aikul kuli macul aicul tules temben mliti yang megawe jareku dolan landung pisan sadunge ngetan ngulon ailon lontang lantung aitung tunggu balen suken nada mampir dingin kenalan lakon lawas sing kelingan ngantuk kening eling-eling biasane jareku mandeg degan ijo dipangan mandeg siji ae jing timan loro ae rokok siji gentenan ngerete pamingso hiyo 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 terima kasih apanya jareku mampir pirang dina nyagaken gendong pikul aikul kuli macul aicul tules temben mliti yang megawe jareku dolan degan ijo dipangan kon hiyo-hiyo luput mandeg siji ae jing timan loro ae rokok siji gentenan ngerete kleru apa ya mandeg dingin kenalan lakon lawas sing kelingan foto ngantuk kening eling iki melu iki pengen melu biasane jareku mandeg hiyo hiyo degan ijo dipangan mandeg siji ae jing liman orang kaget aku biji edan gentenan ngerete wis bar nah Pak Pri kok aja ngono iki ingin lho iki sapa jenenge Rahino wengi
sir-siran ambigaengan gending asli pianyuangan oi Guntur Laras sir-siran